pas karo cuacane rada mendung sithik. Mendung mendung hutan barat tanpa payung. Kabas kabas teles teles nekat mlaku nuruti ati sing bingung. Jos penontonnya doa apa lo piye? Kayak ngene rasane wong nandang uyung. Iya. Menyang endi gon ku arep jalo tulung. Mendung mendung hutan parat tanpa payung. Thank you.